Wah, iki le ngandani ya ora positif. Jare kon keras. Bareng kene keras kono ora piye-piye. Oh, rugi le ngeraske. Apa kuwi? Tampa ora? Kok sik ora tampa titen. Sabar, sabar. Sabar. Sabar, sabar. Ulun tampa, ulun tampa. Syukur, ngono lho. Ning ana syarate. Nggih, pripun? Ngono ya, Sago, Sago. Ingkang sepisan kita bakal ditampa dening ya kuwi guru kita ingkang bakal memulang ngelmu, dasar-dasaring ngelmu. Ya kuwi Sang Hyang Yamadipati. Ngelmu dasaring ngelmu saka Wayatan Suraya kepiye carane nguncatke nyawa. Iki bareng ngantemi traffic light lho iki. Lole, rasah lole lole. Bersaing ki sing sehat, Dur. Kowe duwe pawiyatan Sukalima, aku arep mbangun pawiyatan Karang Kadempel. Sing sehat. Nek kepengin entuk cantrik, kepengin entuk siswa, tingkatkan mutu pendidikan di pawiyatan Sukalima. Ngono? Ora terus sampe awur-awur. Bagong ki sebagai maha guru pawiyatan Karang Kadempel, aku mengkari manut, kasar wani, alus ya wani. Kowe njaluk, njaluk iki. Kula monggo kula aturi paring pangandikan piyambak. Oh, lole lole kula nyuwun wekdal iki, Ger. Kula sumanggaken. Turna ina panalingane majaring ratri. Linenggak jangganira kapisanan. Aneng perang Bratayuda ing oh lole lole Bagong wonten dawuh penemban. Mula saiki tak takoni apa pancen kepara nyata kowe iki pengen mlebu minangka dadi siswa pawiyatan luhur Sukalima ya ngono apa ora? Nggih penemban, kula pengen sinau, kula pengen dadi wong pinter. Kula pengen dadi wong sing duwe ngelmu. Wong ora duwe ngelmu, wong ora kedunungan kepinteran iku mung di loropke karo wong sing pinter-pinter, dienggo dolanan karo wong sing duwe ngelmu. Kula wis jeleh. Kula kepengin kedunungan ngelmu, mula ning nggih niku kula niku wong sekeng, wong ora duwe. Mula katampiya kula menika dados siswa pawiyatan luhur Sukalima. Ning nggih niku kula ora duwe napa-napa. Kula mung duwe niat, kula duwe krekat. Kula duwe napa jenenge semangat teng ati kula sinau teng pawiyatan luhur Sukalima. Heeh, heeh, kuwi apik, kuwi apik. Sing jeneng wong kepengin sinau kuwi mung siji, ya kuwi waton sregep sarta duwe krekat lan karekat jroning ati. Nggone kepengin gayuh ngelmu kuwi wis sangu ingkang becik sangu lan apik. Ning ngene ya Bagong, apa ya mung cukup kaya ngono? Apa ya mung cukup kowe sangu karekat lan sangu semangat ngono bakal gayuh ngelmu? Oh, saiki ora mung cukup kuwi, Bagong, ora mung cukup kuwi. Sing ngecomang ndleming menehi ngelmu karo kowe iki ya butuh brana picis, butuh prabeya, butuh entuk sesulih, ngono. Ora mung sakepenake dhewe. Lah apa kowe iki arep sinau nang nggone kakek moyangmu, ha? Apa rumasamu pawiyatan Sukalima iki nggone mbahmu apa piye? Terus kowe ora bayar, terus kowe ora menehi apa-apa marang pawiyatan Sukalima. Oh, ora gampang kaya ngono, Bagong. Ning kudu mbok pikir. Aku minangka dadi maha guru ya bakal menehi ngelmu karo kowe. Ning ngelmuku ki ya ora mung tak wenehke tok, ning ya kowe kudu menehi karo aku. Merga pawiyatan Sukalima ki butuh dibangun, butuh digedhekke. Lan apa-apa ing minangka dadi srana pamulangan wujude ngelmu mau ya mesti ana sranane lan ana wujude ingkang kudu didadekake dituku sarana dhuwit. Ngono? Ora mung sampenakmu dhewe. Tur kowe kudune ngeling, kowe ngerti ya. Pawiyatan Sukalima kuwi ora gampang mlebu ning pawiyatan Sukalima. Pawiyatan Sukalima iki pawiyatan sing awake dhewe. Pawiyatan sing dhuwur dhewe. Pawiyatan sing bijine iki pancen diakoni dening jagat. Ngono? Ora sampenakmu dhewe, kowe ngerti. Weton pawiyatan Sukalima kuwi mara gage. Etungen Werkudara kae dadi satriyaning praja ingkang ora bisa piye, ora ana tandinge. Janaka kae dadi satriyaning praja ingkang elmune tanpa timbang. Kuwi kabeh weton pawiyatan Sukalima. Ning apa Apa Werkudara Janaka ku ya mung njaluk ngelmu tok? Ya ora, kae ya maringi apa-apa karo gapaka gurune. Mula ora sak kepenakmu dhewe. Pranatan telung perkara ora mlebu kabeh. Siji, Pawiyatan Sukalima kuwi umurmu wis ora nyandak. Umurmu saiki wis pira? Wis tuwa, ngungkuli 50 taun. Wis ora iso kowe nampa ngelmu, utekmu wis ora nyandak. Kowe diwenehi ngelmu apa-apa mung plola-plolo ora dong. Ngono? Kuwi siji, angka loro. Pawiyatan Sukalima kuwi sekolahane utawa pawiyataning para luhur, para piyayi, para turasing nalendra, turasing satriya, turasing brahmana. Kudu duwe darah getih utawa ingkang minangka dadi turuning para piyayi kuwi kudu duweni. Nek ming wong kere, nek ming wong ra duwe, nek ming wong loro saudon telu saurupan kaya kowe iki sing arep nggo garan piye apa? Sing telu sing kali dhewe. Wong arep mlebu Pawiyatan Sukalima iki kudu duwe dhuwit. Ngono? Kudu duwe sangu. Paling ora wong sugih. Oh, wong ketok kowe iki wong ora duwe, Bagong. Kowe iki ketok wong ora duwe. Kowe nek kon bayar mesti menginga-ingi. Piye piye. Ngono? Gedhe-gedhene kowe mung utang mrono mrene, ngelmune ora kecakup, utangmu numpuk, kowe mati ngenes. Terus wis ora usah dadak ngimpi dadi siswa ana ing Pawiyatan Sukalima. Kabeh ora bakal iso kelakon, ora bakal iso kelakon. Lah mung anake Semar kok kowe kepengin gayuh Pawiyatan Sukalima. Oh, nek cara aku wis ora pas, wis ora pas. Wis kono golek sinau pawiyatan sing gratis-gratis kono. Sing ora bayar kono, sing ilmune mung ilmu maca nulis. Ora perkara ngelmu sing dhuwur kaya Pawiyatan Sukalima, ngono. Kowe ora bakal iso bayar. Wis to. Petungen. Ibarate cecak nguntal cagak cebol kaya wulan wuta ngitung lintang tange kelakone jepak wurunge Bagong. Nek caramu kaya ngene iki ora bakal kelakon, ora bakal kelakon. Kowe iki nek dadi wong bodho ya bodho wae, ora usah dadak gaya dadi wong pinter. Menawi mboten dipun ngatenaken ndak Bagong menika tuman. Ora nyawang karo kahanane, ora nyawang karo githoke wong melarat, wong ora duwe. Lah kok arep nggayuh kok. Dadi siswa ning Pawiyatan Sukalima menika ngibaratipun cecak nguntal cagak cebol kaya wulan wuta ngitung lintang tange kelakoni jepak wurunge. Kula kok rumangsa mesake ya karo Bagong. Niat niku jane ya kudu ditanggapi kanggo nganggo ati sing apik lho Kakang Mremban. Ampun ming sak kepenak sampean dhewe, sampean le nyuwara ya wah upama niku Bagong niku wani karo sampean, sampean wis dijangkah. Endho. Ya sampean senengane ngeyel kok. Nek Bagong wani karo sampean, sampean wis dijak gelut niku wau mergo sampean le nyuwara ya nyocok ati tenan. Kajenge, kajenge ora dingonokne engko ndak mremen. Bagong ditampa mergo welas. Terus engko Gareng ya sinau. Gareng sinau teng Pawiyatan Sukalima, Gareng ditampa mergo kula kali sampean welas. Terus mangke nek Gareng Bagong ditampa dadi siswa Pawiyatan Sukalima, Petruk ya melu. Wah, sekolahan ketekan Petruk Gareng Bagong apa kelakon sekolahan kok bendina gara-gara? Apa kelakon bendina sekolahan lagune ming mendem wedokan? Apa kelakon ming tembang kangen? Ah, kula ora gelem. Sekolah niku dienggo medharke ngelmu kok ming dienggo podang kuning gundule atos. Samangke kados pundi? Sampun kajengipun nggih. Nek nganti Bagong meniki mboten trima. Mboten ajeng Bagong ora trima. Arep sing nggo garan kuwi apa? Arep sing nggo menang kuwi apa? Apa mung loro saudon telu saurupane kok arep ora trima. Upama arep ora trima arep Begawan Durna, sing belani Begawan Durna wong pirang-pirang. Oh, nggih sampun. Nek ngoten, monggo dipatih tuwi dhateng Pawiyatan Sukalima. Monggo kula dherekaken bangsa Barong. Indahipun Pawiyatan Sukalima kula borongaken bapa Mremban Durna. Oh nggih nggih ngestakaken dawuh. Penyakit kowe. Suaramu ngabangake kuping. Kowe ngias karo Bagong dume Bagong wong kere gedibal 27 wong elek nyolok mripat. Kok napuk cangkemmu kowe? Bebles lanang. Ora wangun diko patuladan kowe, penyakit kowe. Wong golek ilmu ki aja disawang perkara ora duwe duit karo wong kere karo wong piyayi. Wong kere ki ya duwe hak golek ilmu. Asu kowe. Penyakit. Lara. Munggono aku wani karo kowe. Ajar. Penyakit. Setan ratatanan. Ben tak lampiaske arep kowe ming lampu bangjo. Oh, tendangi sisan kowe. Tanggep kowe Durna kowe. Penyakit ben. Ora saiki abang ijo kuning murup kabeh. Ha iso cekel polisi aku nek carane. Ngrusak traffic light. Ora. Kok ngene rasane wong ora duwe. Apa ya wong ora duwe kaya aku ki ra entuk gayuh ngelmu. Apa ya wong melarat kaya aku ki ra entuk gayuh ngelmu. Kok le banget-banget bedak-bedake. Banget-banget gone bedak-bedake. Lara atiku. Nek aku ora tekan semene. Ora arep tekan semene. Mbok ya Gusti iki paring pitulungan karo aku. Piye supaya aku iso kelakon penjangkaku wong niatku ki ya suci tekan saka lahir batin. Ora duwe niat apa-apa. Aku ora duwe niat kepengin golek ngelmu tak nggo minteri wong bodho, tak nggo ngapusi wong bodho ora. Men tak nggo sangu uripku ki aja nganti diombak-abek karo kahanan. Mbok ana wong sing digdaya mbantu karo Bagong, ana aku sambat Gareng Petruk. Menco aho. Aku padha petruke. Padha kocluke wis ora ana blas ora ana sing iso tak ndelke. Semar ya engko nek tak sambati, kowe ya kurang gawean. Kowe iki wis gerang tuwa kok dadak arep mlebu dadi mahasiswa. Wah, wis iki nek ora ngatas karo dewaku, ora bakal entuk pitulungan iki alah. Dewa, dewa mbok paring pepadang tumraping Bagong dewa. Iki Bagong to? Weh. Iki rak Ndara wis anggene to? Iya. Lah ya sing apik. Ana bendara tekan kene kok malang kerik lungguh dhuwur. Ayo ndodhok. Empone wau. Lho. Ngajenono. Oh iya, Deng. Tak jebole saiki wis rusak kok. Kowe, kowe. Menungso ra tatanan kowe. Ora jane kowe iki nesu karo sapa? Wah kula nek cerita kula niku ora budal saking Karang Kedempel, Ndara. Iya. Lah menyang ngendi? Teng Ngastina. Lho, arep ngopo? Kula niku pengen dadi siswane Begawan Durna mlebet wonten ing pawiyatan luhur Sukalima. Wo ngono to? Heeh. Lah terus Durna le omong larake ati. Syarate wong mlebu pawiyatan Sukalima siji, wonge ora kliwat uka umur. Loro, wonge ora kena melarat. Telu, kuwi sekolahan trah piyayi. Kowe iki trahe sapa, Bagong? Kowe iki wong melarat, wong ora duwe. Terus esuk nek aku butuh duit, butuh dienggo wewangunaning payatan Sukalima supaya ngrembaka, kabeh siswa dijaluki iuran, kowe arep tok bayar nganggo cengelmu ki kok ngoten niku. Lara ati kula. Lah iya, lah nggih. Lah wong pawiyatan ki ora mung Sukalima tok, pawiyatan ki pirang-pirang. Ning kula berkaca kalih Ndara Werkudara niku entuk banyu suci Perwitasari saka Begawan Durna. Sing kandha sapa? Layang kabar. Kula maca teng Harian Ngamarta. Ngamarta detail. Kuwi unine nek Ndara Werkudara niku entuk banyu suci niku saking Durna. Durna kuwi ora menehi banyu suci Perwitasari, mung dadi jalaran. Ngono. Durna ora paring banyu suci marang Kanjeng Rama Jodipati, mung Durna nuduhke papane kuwi wae. Setemene isih ana dongeng liyane. Ha terus kok Ndara Janaka nggih mlebu koran. Ndara Janaka entuk ali-ali ampal. Saka sapa? Bakul akik. Nggih Begawan Durna. Kuwi ora kok Bapa Janaka entuk ali-ali ampal kuwi ora, ning merga saka culikaning Begawan Durna. Nalika Bapa Janaka kalah ulah prigeling jemaring karo ingkang aran Bambang Ekalaya. Tumuli nalika semono ditakoni karo Begawan Durna, yen to Ekalaya kuwi duwe pusaka arane ali-ali ampal. Saka bektining Ekalaya karo Begawan Durna, ali-ali mau disuwun aja nganti sak jagat iki ana ing kembari prigele Kanjeng Rama Janaka. Saka bektine Ekalaya, ali-ali ampal diwenehake. Ning ditugel drijine Ekalaya tekaning pati diagem Bapa Janaka. Mula drijine Bapa Janaka kae ana 6. Wah. 6? Iya. Wah. Lagi niki lho, lho ngerti critane sampean. Kok salaman kok ora krasa lho. Tukul ning cedhak jenthik kae setemene drijine Ekalaya ning wis dat nyawiji marang astaning Bapa Janaka. Oh, ngono to. Iya. Kuwi ya ora saka paringing Begawan Durna, nanging kuwi akal iciking Begawan Durna. Mula aja banget-banget kowe percaya marang pawiyatan Sukalima. Pawiyatan kono iki kebak apus-apus, Bagong. Wah, untung rung mlebu aku. Untung rung ospek. Nek nganti wis ospek, cilaka aku. Lah terus kula kudu pripun? Saiki ngene. Pawiyatan kuwi sing paling dhuwur dhewe ming pawiyatan kayangan. Munggah ning kayangan. Kowe sinawa ning kono nganti buntas kawruhe. Engko nek dewa ora gelem nampa napa sing kula karepke? Lho, nek dewa ora nampa kowe, aku nang mburimu. Dewa diajar wong loro. Sip, ngene iki sing tak karepake. Nek ora ngono wis ora rampung-rampung. Ketemu Bathara Narada, kula ajeng sekolah Bathara Narada. Ora entuk. Yes. Ngoten mawon nggih. Lah iya nek ora ngono ora rampung. Ah wis ora anarkis. Nek ya aja ngawur, kabeh mau ya nganggo tembung sing apik dhisik. Nek nganggo tembung sing apik ora kena wong kok kowe malah diece. Kowe dina kaya Begawan Durna ya sak karepmu. Siap. Munggah teng kayangan. Iya, tak tutke. Oh nggih, nganti sak lulusmu. Wah nggih. Matur sembah nuwun mengke. Mengke nek pun lulus kula di napa? Diwudani. Wisuda. Oh, heeh, Ding. Diwisuda. Iya, heeh. Pun nggih nganten mawon. Lah ya ayo karo aku mlaku bareng. Monggo kula dherekaken Ndara wis asik iki. Narada dedali ketunya kaleweran. Ketunya kaleweran kaleweran. Ong ong. Gender munggu ing samudra laya. Ong. Awar kenceng warudayang pak pak pong pak pak pong buk bolong kali cedhe sapa sing gawe. Iki lha kok dadi Bagong sowan ning Kayuwangan. Nggih, Bu Kulun. Kepareng kula ngaturaken sembah sumengmeng mambekti kula kunjuk Bu Kulun. Ya ya lun tampa. Pengestune tampanono ya Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Karo sapa kita? Niki kalih Ndara Wisanggeni. Lho, Wisanggeni uga sowan ning Kayangan. Iya, Kek, aku ingkang sowan ngaturke bekti kunjuk Kakek Narada. Ah ya ulun tampa. Pangestu ulun tampanono ya Wisanggeni. Ana apa, Bagong? Blaka suta cekaos mboten ajeng kula rembak mubeng minger sing mboten cetha ning niki langsung napa sing dadi poking wigatine. Ya. Kula ajeng kepengin sinau wonten pawiyatan Kayuwangan Suralaya. Lho. Pawiyatan Kayangan Suralaya kuwi ing dikeparengake minangka dadi siswa kuwi ming turasing para dewa. Ming turasing para Jawata. Yen ora duwe turun dewa, ora kena mlebu ning pawiyatan Kayangan Suralaya. Wo ya kena. Gandeng kita kuwi jejering titah swantah. Mula kita aja duwe impen kepengin mlebu ning pawiyatan Suralaya. Kita ora dudu turun dewa, kita dudu turuning Bathara. Mudhuna ning jagan mengko mundhak diusir dening para dewa. Iki pawiyatan ingkang pancen siswa-siswane duwe darah turun dewa Bagong. Kowe dewa, dewa goblok kowe. Lho. Kok kita menake dewa goblok? Jelas. Merga sampean paring pangandikan. Iki pawiyatan Suralaya iki dinggo wong-wong sing duwe darah turun dewa. Saiki kula tak takon karo sampean. Bagong anake sapa? Lho, kita anake Kakang Semar. Kakang Semar Bapak Semar ki dewa apa udu? Hah? Coblos weteng kose kose. Kose aja anjur kaya ngono. Ayo wangsulan. Kae Sang Hyang Esmargi. Ah ngawur. Ismaya, ah Ismaya. Cerita sing wis wantas semebar saindenging Jagatraya mbiyen Sang Hyang Bathara Tunggal karo Dewi Widodari Dewi Rekatawati kuwi anak-anak endhog. Endhog kuwi dadi 3 putra. Siji kulite dadi ya kuwi Teja Mantri. Terus kuningane dadi Ismaya. Terus kuningane dadi Manikmaya. Telu kuwi tandane. Telu kuwi sing tareki putrane Sang Hyang Bathara Tunggal. Teleke dadi kowe. Hus. Ah, sembrono ki ulun ki beda. Ah, nek beda saiki tok pikir, aku ki anake Semar turun dewa apa udu? Iya, nanging sejatine kita ki duwe ora ana sejati-sejatine. Tak tampa ora? Ora tak tampa, titenono aku ngamuk nang Kayangan. Nek tak tampa, slamet kowe sak keluargamu. Wah, lah iki kepengin dadi siswa ning pawiyatan Kayangan kok meksa, kok sak penake dhewe iki kepiye kok meksa iki lho. Entuk ora? Perkara aku saben sasine kon bayar wis to, rasa kuwatir. Aku mesti ra bayar. Rasa kuwatir. Mergo aku ora duwe apa-apa. Aku ya mung wong kere ning aku duwe niat kepengin ngudi ngelmu nang pawiyatan Kayuwangan Suralaya. Iki engko tak takokke Sang Hyang Jagat Girinata. Ah, takon-takonan. Tak tampa ora? Tampa ora? Engko Sang Hyang Manikmaya piye? Engko aku sing matur karo si Manik. Bagong, Nun. Manikmaya ki Sang Hyang Bathara Guru. Ah, gene meng guru. Kuwi sing bakale mulang karo aku. Udu. Bathara Guru ki dewaning para dewa. Ngono. Bathara Guru ki sapa? Ya Manikmaya. Manikmaya ki adine Ismaya. Nek kowe sampean ngendika, Dik Manik, iki sing daftarke Bagong. Bagong ki anake Ismaya, nek ora ditampa ndak nesu. Ngono wae, mengko Mas Manik wis nrima kok. Walah isen. Iki kok saya kurang ajar iki. Bagong kowe koyo kuwalat piye? Wah, iki le ngandani ya ora positif. Jare kon keras. Bareng kene keras kono ora piye-piye. Oh, rugi le ngeraske. Apa kuwi? Tampa apa ora? Kok sik kowe ora tampa titen. Bagong sabar, sabar. Sabar. Sabar, sabar. Ulun tampa, ulun tampa. Syukur, lah ngono lho. Ning ana syarate. Nggih, pripun? Kudu tertib marang pernatan Pawiyatan Suralaya. Nggih. Saksuwene dadi siswa Pawiyatan Suralaya nggo kena mangan wohing dami. Oh, siap. Kula mboten mboten beto padmi. Wohing dami. Oh nggih, wohing dami niku napa? Ya beras. Manamung pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Oke, ra masalah. Namung peleme kula niku seneng. Jambu kula ya seneng. Aku nek mangan jambu sak ulere kok. Wah. Saking nekat kula. Iya, iya. Kejaba saka kuwi yen wanci pawiyatan ora kena wani melincur saka kewajiban, kudu tetep ngangsu ngelmu ning Pawiyatan Suralaya. Nggih. Engko yen wis paripurna nggon kita sinau ning Pawiyatan Suralaya, kita dikeparengake undur ana ing jagat, ora tetep ora mapan sak suwene ana ing Suralaya. Nggih. Ngono ya, Sago, Sago. Ingkang sepisan kita bakal ditampa dening ya kuwi guru kita ingkang bakal memulang ngelmu, dasar-dasaring ngelmu. Ya kuwi Sang Hyang Yamadipati. Ngelmu dasare ngelmu saka Pawiyatan Suralaya kepiye carane nguncatke nyawa. Iki bareng ngantemi traffic light lho iki. Nek nganti sampean macem-macem tak gawe kaya bangjo ngisor mau. Ora ora wis. Wis kana mlebu iki mau ya wing dinggo. Ben kowe iki madhep mantep. Ndara wis anggeni piye Bagong? Kula dintosi nggih. Iya wis aja kuwatir. Tawat-tawati saksuwene kowe ngangsu kawruh, mengko yen wis kowe rampung nggone ngangsu kawruh ketemu karo aku. Nggih. Kula mlebet wonten ing pawiyatan. Iya sing ati-ati. Ndak selak diabsen. Iya iya. Pon kula tak saya karo aku kok tak pasrahke karo dewa-dewa Bagong. Nggih, matur sembah nuwun Bu Lurah. Lumampahing wanci kaya anut kedheping netra. Nalika semanten wis dangu Ki Lurah Bagong ngena necep ngelmu wonten ing Pawiyatan Suralaya. Kocap sumebar wonten ing jagat. Wis purna ngena anecep ngelmu ning para Jawata Ki Lurah Bagong. Satemah winisuda dening sangganing para dewa. Dadi horeg jagat samya midhanget ngumandhanging wisudaning Ki Lurah Bagong wau. Kocap. Kakang Mremban, pripun Depate? Layang-layang kabar pundi-pundi sami ngabaraken nek Bagong pun purna nggena nyecep ngelmu, malah sajake pawiyatanipun boten pawiyatan baen-baen. Lho, pawiyatan kayiwangan Kakang Mremban. Lho, le, lho. Wah, ladi tolak ning pawiyatan Sukalima kok malah ditampa. Di pawiyatan kayangan mongko kuwi pawiyataning para Jawata. Pawiyataning para pinter, pawiyataning para her-her. Ingkang pancen wah ngelmune ora iso diungkuli Depate. Lah pripun? Malah sajake Bagong kaya nyolok mata paningaling para-para ing sami lenggah wonten ing pawiyatan Sukalima Kakang Mremban. Wah, wis ora pati duga mana. Aja nganti ana ingkang ngesorke kekuataning Begawan Durna. Aja nganti ana ingkang ngalahake marang kepinteraning Begawan Durna minangka dadi mahaguru ana ing pawiyatan Sukalima. Kepareng sampeyan Kurawa diketapke. Karang Kadempel dibyuki bathang sayuta Bagong golek dipateni. Oh nggih, monggo kula dherekaken Kakang Mremban. Bapak, bapak, kowe pancen senopati. Mlebu malah kena takedown. Tekno apa takedown? Takedown. Bagong. Heeh, Pak. Sandangamu kok kaya ngono. Iki busana wisuda. Busana wisuda. Heeh. Aku wis diwisuda kanthi nilai ngemot. Kumlot, kumlot. Nilai tertinggi aku wis metu saka pawiyatan kayangan, Pak. Aku saiki gelare ya maha guru, Pak. Wah, syukur so. Ah, ah, Gareng Petruk iki dadi conto. Nadyan wong sekeng wong ora duwe, ning waton duwe niat, duwe tekad, mergo tekad kuwi pok ing karep. Sawangen. Adimu wis duwe titel. Heeh. Aku wis S3. Wah. M.Hum. Wah. Syukur syukur. SSM, SSN. Hah? SSN. SSN. Apa tuh? Suseno. Sarjana seni, sarjana seni M.Hum. Weh, syukur. Kuwi ora gampang. Kudu deskripsi, Pak. Apa? Deskripsi. Nulis akeh kuwi lho. Skripsi. Skripsi. Ora deskripsi. Wah, M.Hum kok petuk. Skripsi, Pak. Aku nulis tatanan baru dalam dunia pandemi, pandemi. Pandemi, pandemi, Pak. Lolos aku entuk biji. Ah, Pak. Aku ndek cita-cita, Pak. Cita-citamu apa? Cita-citaku. Mbok ora aku iki wis duwe titel iki ora sok sembrono, Gong. Duwe titel iki ora kena lucu. Waduh, anak ora usah titel wae aku. Aku ki wonge sembrono ya ning pintere iki diketokke. Aku ndek cita-cita pengen bangun pawiyatan Karang Kadempel. Pak, Bapak mengestoni ya, Mir? Tak pengestoni ora piye. Ah, tak pengestoni. Heeh. Matur sembah nuwun, Pak. Iya, iya. Ning akeh sing wong ora seneng gandeng kowe iki ming wong sekeng kok iso dadi duwe titel sing dhuwur kaya ngono malah duwe gegayuhan pengin bangun pawiyatan Karang Kadempel. Contone wis ketok ngeglo sumebar, aku dhewe krungu. Sadurunge kowe arep sinau ning pawiyatan Kayuwangan kowe pengin mlebu ning pawiyatan ngendi? Sukalima. Lah, sing duwe Sukalima sajake ora seneng nek kowe arep mbangun pawiyatan Karang Kadempel bakal ngendih marang kuncaraning pawiyatan Sukalima. Mula terus sampyak awur-awur goleki karo kowe, kepengin mateni karo kowe. Wah lah. Durna, heeh. Utang loro nyaur loro, utang wirang nyaur wirang, Pak. Wah. Wah, wis. Pripun Den kula dibantu? Mestine kowe bakal tak bantu, ora usah kuwatir. Yen Durna ora trima kowe dadi mahaguru mergo wis weton pawiyatan Kayuwangan. Aku ingin bakal bantu karo kowe Bagong. Carane Durna ora-orane bakal wani karo kowe ning ngegungke karo akehing sata Kurawa. Majuwa, aku manjing ning awakmu ora bakal kena apa-apa. Kowe ora bakal terdas ditamani pusaka, ora bakal iso tekaning mati mergo saka aku. Oh, Bagong wis nganggo busana kaya ngono. Wah, lole, rasah lole lole. Bersaing ki sing sehat, Dur. Kowe duwe pawiyatan Sukalima, aku arep mbangun pawiyatan Karang Kadempel. Sing sehat. Nek kepengin entuk cantrik, kepengin entuk siswa, tingkatkan mutu pendidikan di pawiyatan Sukalima. Heeh. Ora terus sampya ora-ora. Bagong ki sebagai maha guru pawiyatan Karang Kadempel, aku mengkari manut, kasar wani, alus ya wani. Kowe njaluk, njaluk iki. Ah, mati e. Udus. Kakang Penemban. Nek kula pikir-pikir napa sing dikandhake Bagong niku bener. Sampeyan meri ning meri sampeyan kaya bocah cilik. Meri ning wong tuwa niku aja kaya cah cilik to Kakang Penemban. Nek sampeyan ora kepengin kendhih jenenging pawiyatan Sukalima karo jenenging pawiyatan Karang Kadempel. Nggih diundhake. Diundhake carane memulang ngelmu, ngelmu sing pancen murakapi kanggo para siswa. Aja kok jo sampeyan nggunakake cara-carane wong ora bener. Kaduatos sing balung leting kulit niku nek cara kula ora gathuk, ora mathuk. Ngeten Dik Patih? Nggih. Wangsul mawon Dik Patih. Monggo Kakang Penemban. Bagong piye? Pun kentas, Pak. Pun kula kandhani nek saniki bersaing niku saingan sing sehat. Ora kudu nggunakake cara-cara sing kasar wis tuwa-tuwa kabeh. Syukur, syukur. Iki Bagong nganggo sandangan apa, Semar? Anak kula pun diwisuda. Pun rampung nggene necep ngelmu wonten ing pawiyatan Kayiwangan. Lho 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 edan. Lah yen ngono aku melu mangayu bagya. Nggih. Syukur Bagong. Saiki ora dadi wong goblok meneh. Lah ning sesuk nek ganti lakon ya goblok meneh kuwi. Apa kon pinter terus atene ora gayeng? Wah, ning kuwi ra wis beda dina. Ah nggih. Niki manut karo sutradara. Anak kula kepengin bangun pawiyatan Karang Kadempel. Pawiyatan sing ora pilih kasih tegese sinten kemawon mboten ngemongaken piyayi tiyang loro saudon telu saurupan pidak pejaraan jalma wanan nek pancen duwe niat lan tekad kepengin gayung ilmu badhe dipun tampi wonten ing pawiyatan Karang Kadempel mriki. Syukur yen to pancen kaya mengkono nggih nengenaken ngelmu ngelmuning tiyang gesang saha dipun dasari mawi agama ingkang bebles tekaning lahir batos kabeh kapitadosan dhateng panguwasaning Gusti lumantar ngelmu-ngelmu agami. Niku sing ajeng dilakoni dening anak kula Bagong. Werkudara piye? Ah sarujuk. Arjuna piye? Kula inggih sarujuk Koko Prabu. Yen to pancen mengkono Bagong rungokno dawuhing Nata Ndrawati. Tak pengestoni lan aku sarujuk muga-muga ingkang wujud pawiyatan Karang Kadempel. Matur sembah nuwun sinuwun.